leng-leng miang sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yaktiana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa kapitaning Surya dening Pangkawa andra sumembur saking salira sekaring nalendra lela resang sekaring nalendra sukmeng nala Rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madebya Debya sang nata ngandika mugi ngayomana marang kadipatening panggombakan lan saisinipun nun mangkewa penemban dereng sawetawis dangu rawuh paduka penembaning ngetal kondo ingkang putra ing panggombakan ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka penemban Mahatmur Siwara Bisma oh Mas Nama Sidam sekaring bawana langgeng iya Yama Widara ndak tampa sira atur bekti kelawan wong atuhamu ing ngetal kondo ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan amawah ana kabagyaning gesang kula penemban mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing pendhapi kadipaten ing panggombakan ya Kaki Yama Widara kaya wis ora kepenak praptaning wakmi ngetal kondo ana ing panggombakan dina samengko iki. Yama Widara. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayah pun sanjaya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang.
Iya putuku nggir, putuku wong gagus. Putuku wong Cakrak Sanjaya ngaturke bekti kawane yang kowe ngetal kandha wis tampa. Ora liwat pangestu ning kene yang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Mugi kaskecakno anggenjengan dikula lenggah Kanjeng Hyang. Ya Sanjaya kaya ora kurang prayoga praptanipun yang ngetal kandha ana ing Kadipaten Panggombakan ya nggir Sanjaya. Kawula nuwun sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana wong Mrembat. Mboten kanthi kanyana-nyana dene Kadipaten ing Panggombakan karawuhan Paduka Penemban Bisma ing ngetal kandha persasat kadidene kejugrogan ukir sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang putra pun Yama Widura. Namung semantena tuwa tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra wonten wigatos menapa uwa Penemban rawuh wonten ing Panggombakan. Menawi ingkang putra ing Panggombakan nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula boten badhe suwala. Nanging menawi Paduka Penemban rawuh wonten ing Panggombakan, nedya paring bebingah dhateng ingkang putra pun Yama Widura, lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken. Kepareng ingkang putra cemadhong dawuh, Paduka Penemban Sang Mahatma Siwara Bisma ngetal kandha. Penemban Mastu nama Sidam Skaring Bawana langgeng Yama Widura iku wonten maring adawuh ingkang sepisan praptaning Bisma ing Panggombakan sayekti tilik marang karharjaning anakku lanang Yama Widura ing ngangka loro praptaning Bisma ing Panggombakan iki sayekti ming bakal nyatakake marang pekabaran ing wis bina tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna sabab ya ming Kadipaten Panggombakan ingkang ora kena kabar ingkang sumebar ning negara Ngastina liring ngene apa to sababe pun wong nyatakake marang sira Yama Widura sabab kawentar sumebar ning jagat Ngastina lamun putu-putuku Pandhawa mati kobong ana ing bale Sigala-gala Yama Widura marang sapa meneh pun yang bakal nyatakake pekabaran iki kejaba mung marang sira kulup sabab ewoning wong Ngastina ing wis kelepetan watak angkara budi candala mung siji pangarep-areping wakmu ngetal kandha isih ana pangarep-arep bakal becik kahanan Ngastina sabab anane adipati ing Panggombakan sira kulup Yama Widura. Mula nggih ora susah walang ati jroning penggalihmu apa ingkang sira ngerteni aturna marang awakmu ing ngetal kandha. Ora-orane aku bakal bebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Ya mung kepengin ngerti sak nyatane wae nadyan to setemene Bisma wis ngerti marang lelakon ingkang dumadya ning Waranawata ning bale Gala-gala. Nanging kaya ngapa to madhep mantep penggalih awakmu ngetal kandha lamun apa ingkang ginebeng ana ing saklebeting penggalihku iki cocok sarta mathuk lan gathuk kalawan penemuning anakku ing Panggombakan Yama Widura. Matura Kaki Prabu Hendra ingkang puswita silring samirana mrih sekar kadung ngas kandana mawer aras retnaning griya
Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Penemban. Menawi Paduka Penemban dangu babakan inggih menika atmaja kula para Pandhawa tuwin kadang kula sepuh inggih menika Mbak Ayu Kunti Talibrata. Kula mangertos ingkang sumebar warata saindenging jagat Ngastina sampun sami mestani bilih Pandhawa kobar wonten ing bale gala-gala. Tegesipun Pandhawa sampun dumugi ning pejah klebet Mbak Ayu kula pun Kakang Mbok Ayu Kunti Talibrata. Estunipun sinta ingkang dados sumbering perkawis menika boten sanes kejawi namung Suman, inggih pun Trigantalwati, inggih pun Harya Sengkuni. Ingkang pendak-pendak tansah damel wisuna wonten jagat Ngastina, ingkang pendak-pendak tansah bebudhek toya bening negari Ngastina. Namung semantena wong Penemban kula ngemuti bilih kula menika jejeripun kadang taruna. Jreh wiwalating nalindra menawi kula wantun matur dhateng sanipun Kakang Dastarastra. Ingkang saknyatanipun sampun kerut larut kaliyan aturipun Patih Sengkuni. Mongko nyatanipun lelampahan ingkang dumadi wonten ing bale gala-gala menika boten sanes kejawi namung pokal damelipun Patih Sengkuni ingkang sajakipun Sengkuni menika boten kepengin koncatan kanikmatan tuwin koncatan derajat pangkat mila saben dintenipun tansah budidaya damel pejahing para Pandhawa. Ya Kaki Prabu Yama Widara pancen awakmu ngetal kandha wis mangerteni apa ing siraturake kelawan awakmu ngetal kandha mau sayekti awakmu wis mangerteni sapa ta ingkang dadi tuk sumbering lakon nganti Ngastina kobar dening angkara murka ya disababake marang pokal gawene Patih Sengkuni. Samengko babakan Patih Sengkuni ora usah dadak mbok penggalih merga mung bakal bebecer marang yuswaning puk anakku ing panggombakan. Mula matura lelakon ingkang dumadya ning bale gala-gala mau sejatine kepiye nggih? Iye. Estunipun nalika semanten kula sampun mangertosi bilih Patih Harya Sengkuni ingkang sajaipun kepengin damel pejahipun para Pandhawa. Tumunten damel wewangunan ingkang dipun damel saking samu barang ingkang gampil murup ingkang kinarya pesanggranipun anak-anak kula para Pandhawa. Wekasan sak samunipun sami rupyan kembul bujana Ndrawina. Tumunten manjing wonten ing Palereman. Inggih Patih Sengkuni lan sakurawanipun ingkang ngobar dhateng bali paleremanipun para Pandhawa. Bingung raos sing manahipun ingkang putra nalika semanten wa Penemban. Tumunten sak mangke kula nyuwun senjata pitulung kelawan miwang kula nananta boga. Tumunten ingkang putra ing panggombakan sinabda wujudipun garangan pethak. Inggih menika nganjalari anak-anak kula para Pandhawa tuwin Mbak Ayu kula Kunti saged kalih saking bebaya geni. Satemah sak mangke sampun mapan wonten ing wana Ngeka Cakra. Dadi Pandhawa isih urip tasih wa Penemban. Iladalah jagat Dewa Bathara. Syukur yen to pancen mengkono tegese isih ana pangarep-arep padhang kahanan negara Ngastina. Jalaran yen to nganti Pandhawa tekaning pati tan wurunga Ngastina bakal peteng jagate selawase urip. Nanging gandeng Pandhawa isih katon urip utawa Pandhawa ana kabar isih sugeng ana ing jagat raya iki. Tegese Ngastina isih ana pangarep-arep bakal dadi negara ingkang becik, bakal dadi negara ingkang apik, sarta bakal dadi negara ingkang arumasmane Yama Widara. Nggih, mekaten malah nalika semanten tumunten sasampunipun anak-anak kula para Pandhawa tuwin Kakang Mbok Ayu Kunti mapan wonten ing wana Ngeka Cakra. Mboten kanthi kanyana-nyana. Kabar kawentar malih saksamunipun Kakang Prabu Dastarastra mireng bilih para Pandhawa sampun dumugi ing pejah. Tumunten jumenengaken anak kula pun Kurupati, inggih menika anak Mas Kurupati sinengkakaken kaluhur dados Prabu Anom wonten negari Ngastina. Kraos manah kula lajeng bingung krana kula mangertosi bilih negari Ngastina menika titipanipun Kaka Prabu Pandhu Dewayana.
nanging sajakipun Kakang Prabu Dastarastra sampun dhahar dhateng menapa semut dipunaturaken Patiharya Suman. Wekasan tanpa taliwara tumunten jumenengaken Kurupati dados Prabu Anom ingkang benjangipun badhe gumanti keprabonipun inggih menika Kakang Dastarata. Menemban salebetipun bingung raos sing manakula, kuwatir raos sing manakula menawi sak mangke Pandhawa ngucik ke Prabu Negari Ngastina. Mongko Pandhawa cugeng utawi Pandhawa adreng Kurawanipun cugeng tanwande tiyang sepuh kados kula lan paduka Panembahan badhe nyumurupi muncrating marus ingkang mijil saking dadanipun para Pandhawa lan Kurawa. Nyatanipun menika tasih tunggal derek utawi tasih tunggal kulit lan daging. Ya. Bener. Yama Widara sak banjure kepiye? Nalika semanten tanpa kanyana-nyana panggombakan karawuhan Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata. Lho, Eyang ing Wirata rawuh ana ing panggombakan. Iya kasinggihan mekaten. Paring dawuh dhateng ingkang putra pun Yama Widara ugi mrihatenaken dhateng perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Tumunten Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh bilih sampun mireng menawi negari Ngastina sampun jumenengaken calon Alindra inggih menika pun Kurupati. Tumunten Kanjeng Eyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang wayah pun Yama Widara ngelilakaken sawetawis wewengkon negari Wirata inggih menika ingkang tasih wujud wanawasa. Sakmangke menawi para Pandhawa sampun timbul wonten ing panggombakan tumunten badhe kaparingaken lan kula ingkang minangka dados lantaran pengendikanipun Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata badhe tinampi dhateng anak-anak kula para Pandhawa saha Mbak Ayu kula Kunti Talibrata. Eyang utawi Kanjeng Wa Panembahan Ngetal Kandha. Siang Pantara ratri amung cipta pukulun tanana liwan kaheksi mila katur kang condo maneh prasasat rageng ulun kang sumembah mung wing pratanta Prabu miyang kagungan to singsem sasampun prapti katonas topo kulun la tenara pati Rama dewaning sun ing irim nyat langaning kalangguan aglar pandan moncar
Sumamburat anggondo arum angin sumribit mlebet wonten ing kadipaten ing Panggombakan. Dadya cingak Kang Samyang Ganda nalika semanten anyarengi praptaning para Pandhawa datan kantun Dewi Kunthi Talibrata lolonan minggah wonten ing Pendhapi kadipaten ing Panggombakan dadi anjala penggali ing Sang Yama Widura miwasang Begawan Bisma ing Ngetalkandha nyurupi sangya para Pandhawa katingal seger warasan Dewi Kunthi Talibrata nenggih Wijakangka Permadi tuwin Raden Bratasena datan kantun sangya 40 kawan catur Kilo Semar Nuragaring Petruk Sumawana Bagong ingkang tansah nderekaken sangya para Pandhawa gumregel pangandikaning Sang Yama Widura nyumurupi sawanipun sangya para putra miwah ingkang Mbakyu Dewi Kunthi Talibrata ing cipta nedya aring pangandikan parandene magep-magep kandhek wonten ing tenggak datanku wawa angampah tetesing waspa Yang Rama Widura nyumurupi ingkang Mbakyu dalasan para Pandhawa taksih kinayoman dhateng panguwasaning dewa dadi kumangun jeneng pangandika Sang Yama Widura ingkang dereng kababaring lisan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut tambraganggeng kawita denceng-dencengan yo jagat dewa batur yo jagat pangestu kala nemban Yama Widura piye nyata rawuh paduka penemban damel pepadhang tumraping kadipaten ing panggombakan nadan namung paring pangandikan nanjiaken babakan Pandhawa anak-anak kula tuwin kang Mbok Ayu Kunti Talibrata jebul sabdanipun wa penemban Bisma Ndara Dasih ketitik menika mboten pangling kados Mbak Ayu kula Kunti miwah atmajanipun sedayanipun inggih menika pun para Pandhawa sowan wonten ing panggombakan wa penemban oh Mas Nomo Sidap sekaring bawana langgeng tansah kahayoman marang berkahing Wang Mahanasa mara gage bagekna rawuh Mbak Ayu Yama Widura inggih wa penemban ngestaken dawuh Kakang Mbok sarawuh paduka Kakang Mbok kula ngaturaken pasegan ana kramipun njuk kersanipun maduka Kakang Mbok Ayu Kunti Talibrata Yama Widura iya tansah kinayoman yuwananing Wang Mahanasa kalising sambikala praptaku ana ing panggombakan aku ngaturake salam taklimku katur Yama Widura inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Yama Widura mugi kasecakno anggen jengantika lenggah iya Nyai Yama Widura kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing panggombakan anakku nggih anakku wong sentosa anakku wong cakrak wong sigak Wijokangka Padararja sak praptamu inggih paman tansah pinawinganing kawigadan niring sambikala bekti kula kunjuk ngersa paduka paman Yama Widura iya tak tampa pangestuning pamanmu tampanana kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan Permadi Padararja sak praptamu inggih paman winanting suka basuki praptanipun ingkang putra kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pamanmu panggombakan tampanana kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan Bratasena Padararja sak praptamu Yama Widura bapakku ya slamet aku ngaturke basaku katura tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pamanmu tampanana tak gegem dadiake jimat Yama Widura bapakku iki rak Kakang Semar to nggih kula ing abdipun Semar slamet pratamu ning panggombakan Kyai Semar wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Raden Yama Widura iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi ndadosaken jimat paripih nala garing ya slamet pangestunipun Ndara Yama Widura wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Ndara Yama Widura iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih Petruk kantong bolong raharja sak praptamu pangestunipun Ndara Yama Widura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong Padararja sak praptamu ngatenipun Ndara Yama Dipati
Omong sak omong iki mbok. Lagi pertama lho, Gong. Kok wis kleru lho. Yama Widura. Hah? Yama Widura. Ndara Yama Widura. Nering sambikala bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kok leh mulungguh miring-miring. Kentekan debok. Niki Petruk niki wis ora malak banget ya bokonge ditenan Petruk itu. Kaya men kuwi apa to? Madirana. Iki wis kebak kaya niku ya. Kuwi ya dadak ponakan dadak do melu sowan iki ya ngapa to? Paling ora sing penting ngaku karo Semar ya Mar. Mbuh. Mar, mbuh. Iya kuwi sing njocak aku kowe. Iya mung dipangan cakare siji wae njocak aku. Neng alas ki ra ana lawuh ana bakar cakar kok dimplok. Bapak niku kurang gizi kok sak penake dhewe. Prayoga nunggonmu lungguh Bagong. Pangestunipun Ndara Yama Widura nering sambikala tansah pinaning kawidadan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jejimat paripeh dayanana ing kasantosan. Iya. Kok ora sembrono kae. Penemban Bisma di ora. Kae penemban Bisma ki arep ngendika Oh, Mas Tunama Sidam ngono kok kowe melu Oh, Mas Tunama Sidam skaring bawana langgeng. Wah, Kuntri padha rarja sapraptamu. Ngestu paduka penemban pilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Puntadewa Permati padha rarja. Inggih Kanjeng Hyang sembah bekti kula kunjuk. Inggih Kanjeng Hyang sembah bekti kula kunjuk paduka Kanjeng Hyang. Iya tak tampa nggih. Pangestunipun Hyang dayanana bejaning uripmu ya. Puntadewa lan Permati. Bratasena slamet praptamu. Yo Bisma kakekku. Aku ngaturake sembahku katur. Tak tampa pangestune Hyangmu tampanana Semar padha harja. Pangestunipun Penemban Bisma. Wilujeng nering sambikala Penemban. Nala Gareng padha slamet pangestunipun Penemban Bisma. Nering sambikala Penemban. Petruk Kantong Bolong padha harja. Nggih pangestunipun Penemban Bisma nering sambikala. Bagong padha harja. Wah, antil mudhar. Ora sembrono to, Gong. Pangestunipun Penemban Bismalam. Bisma wae aja Bismalam. Bismalam nabrak ndasmu iki, Pak. Ndasmu genti. Lho. Senengane kok Bisma wilujeng nering sambikala Penemban. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjungi Penemban. Kowe ngopo iki, Gong? Aku ki meluapkan kegembiraanku, Cuk. Ngopo? Amargane turut bendina turut ngalas, meng peteng dedet anggoring bengi, meng peteng meng nganggo rek ling madangi ngobong-ngowo saiki wis tekan pendopo kadipaten ning panggombane rasane kaya cumeplong. Wah, jan wis iki lek mangan kapan ya? Engko. Mengko. Nganggo beres lah sakuwate lho ambune kaya ngene kok. Mambu apa? Ora mambu apa-apa kok. Ambune kaya ngene kowe iki senengane nglegan-legane. Aku lho mambu apa? Lho, iki lho. Iki lho. Entah. Iya, mambu ra? Gule bokong. Gule bokong. Mbok lho, mbok ndasmu iki. Gong ora trocok iki ning kraton sakar wae kowe iki. Kene iki nyerot-nyerot mambu apa malah mentot. Ayo tak pusi kok. Pono kawan. Halo Penemban, wonten menapa Penemban? Aja padha rame, aja padha sak kepenake dhewe. Iki eneng kadipaten Panggombaan. Iki nggon piyayi-piyayi. Nek arep gojek Bagong ning jaba kono. Aja ning kene. Gojek ya kena ning nganggo tatanan. Iki piyayi-piyayi. Lah kok dadi omonganmu sak kepenake dhewe? Diar. Dukani Ndara Bisma iki nek dukani nek wis nesu Bagong kowe menungso ning patrapmu kaya celeng, iso dadi celeng kowe. Tenan aku ora goro.
Ngayal toh kandhane. Aku tuh orangnya nggak begitu percaya tuh. Dus Kayak menengo iso ora iso ngono tak sumpeli anduk lambimu lho. Anduke sinden gelem aku. ora ambene lah. Kunti kula wonten paring dawuh penemban syukur. Bombong kang tanpa upama dene sira saat majamu kalising saka bebaya geni ana ing bali golo-golo. Ya mung aja lara atimu yen to dina samengko Ngastina wis kondhang kawentar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Iki ing Anjalari Eyang Wingetal Kandha tumuli sowan ana ing panggombakan sayekti bakal ngrembug marang kahanan negara Ngastina. Ingkang bosah baseh pernatane ora karo-karuan disababake saka pelapuraning Harya Suman ya Trigantal Pati ya Sengkuni ingkang dandang dikandhakake kuntul dikandhakake dandang kahanan kak saknyatane digawe-gawe dening Pati Sengkuni wekasan bisa ngowahi pernataning praja ora mung pernataning praja Ngastina nanging ngowahi marang pambeganing Ratu Ngastina ya kuwi Kaki Prabu Dastarata. Kakang Mbok, lelamaning mekaten menika kala wau kula suwun Kakang Mbok saged nampi sabab menawi boten saged nampi sakmangke tanwande namung badhe dados regejegan ingkang putra kalawan para Kurawa. Monggo niatipun ingkang rayipun Yama Widura pendak dinten kula menika tansah budidaya kados pundi saged ngrukunaken turasipun Kaka Prabu Pandhu miwah Kakang Adipati Dastarata. Yama Widura kula wonten dawuh Kakang Mbok. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya mung nalika semana Kanjeng Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana wis paring dawuh marang Kakang Adipati Dastarata yen to saksedane negara Ngastina bakal dititipake. Sing jeneng dititipke kuwi sayektine sesuk yen to ingkang andarbene utawa ingkang kawogan jaluk bali negara mesti wayadi leming kudu dibalekake yen to ibarate ana tetembungan ngemut kula krasa legi kang mangkono bakal dadi dak-dakaning pasulayan mongko suwening suwe aku ora bakal bisa mbendung marang kekarepane anak-anakku ingkang saya tumangkar pikire sarta saya ngrembaka budine mula kang sangga Yama Widura aku njaluk tulung marang sira supaya iso gawe adil antaraning Kurawa lan Pandhawa yen to nganti mengko adreng kekarepane anakku njaluk bali negara Ngastina tan wurunga bakal pecah ya kuwi mungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa ingkang saknyatane teka dina iki wis ana tandha-tandha lamun Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa didadekke siji Yama Widura. Gagat resang kapirango Rinanggul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu gering ya si tukang ana sing tias ing Kakang Mbok estripun dereng kemawon paduka Kakang Mbok paring dawuh mekaten kula menika rinten panteraning dalu tansah budidaya kados pundi caranipun supados sakmangke sampun ngantos antawisipun Pandhawa lan Kurawa mangke benthik krana rebatan kamukten negari Ngastina dereng kemawon kula pikantuk pepajar dumadakan rawuhipun Kanjeng Hyang Matswapati ing Wirata wonten ing kadipatening panggombakan cetha panjenenganipun Kanjeng Hyang Matswapati paring dawuh dhateng ingkang rayipun Yama Widura sakmangke krana Kanjeng Hyang Matswapati sampun mireng bilih
Kakang Dastarata njumenengaken inggih menika anak kula pun Kurupati menika dados Prabu Anom ing negari Ngastina tan wurunga Prabu Anom Kurupati badhe lumengser ke prabonipun Kakang Dastarata. Tumunten sakmangke supados sampun ngantos dados regejegan. Kanjeng Hyang Wirata, Kanjeng Hyang Masopati nglilakaken sawetawis wewengkon negari Wirata ing tasih wujud wana inggih menika winastan wana Marta. Kaparingaken dhateng anak-anak kula para Pandhawa namung kemawon supados sakmangke wana menika dipun babati. Menawi sampun dipun babati sakmangke kinarya mukti anak-anak kula para Pandhawa Kakang Mbok. Nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika margi ingkang prayogi supados sakmangke hamberat badhe dumawahing korban antawisipun Pandhawa lan Kurawa anak kula sedayanipun. Anggenipun sami rebat kamukten negari Ngastina. Mugi pangdo Kakang Mbok kersa nampi pangendhanipun Kanjeng Hyang Maswapati Hyang Wirata Kakang Mbok. Untadewa kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Permati kula wonten paring dawuh Bratasena. Pundi babu piye? Ora sandadak nganggo lidah sinambung. Mestine kowe wis midhang apa kang dingendikake dening pamanmu ing panggombakan. Bil yen to Eyang Ming Wirata ya kuwi Kanjeng Hyang Maswapati wae ora mentala marang kesengsaraning para Pandhawa. Lan ora bakal tega nyumurupi Kurawa lan Pandhawa samengko rebut kamukten negara ing Ngastina Yunadyan Ngastina kuwi tinggalane bapakmu. Nanging ngerti ya ngger wong sing ikhlas, wong sing sabar, wong sing tansah nampa lakon kanthi tawajuh, ora nate ngresula marang panguwasaning dat kang urweng dat. Sayekti mengko bakal pikantuk kanugrahan elinga. Lamun kamuktening Pandhawa kuwi ora gumantung marang negara Ngastina. Marem-mareme wong mukti kuwi lamun bebodra dhewe tegese yasa dhewe aja gampang kowe gumantung marang tinggalaning wong tuwa. Sabab wong kang gumantung marang tinggalaning wong tuwa kuwi sayekti ora bakal ana tegese warisan mau ora bakal selawase iso mbok kukup. Nanging yen to kowe bebodra dhewe sayekti bakal langgeng selawase urip. Ya mung kudu budidaya bisa mbabat ya kuwi wongkon negara Wirata kang winastan wana Marta. Untadewa Permati Bratasena. Apa kira-kira kowe padha sago babat wana Marta ngger anakku bocah bagus? Yen perkara nyambut gawe abot aja mbok pasrahke barep, aja mbok pasrahke Permadi. Kundi babu Saksenana ature Werkudara, ature Bratasena marang ibuku sing tak tresnani. Yen pancen Maswapati kakekku wis ikhlas maringake wewengkon negara Wirata sing aran Wanamarta marang para Pandhawa, aku sing bakal babat Wanamarta. Aku sing bakal resik wewengkon Wanamarta ben dienggo mukti dulur-dulurku lan ibuku Babu Kunti. Mangke riyen den ampun kesusu. Sakae nglampar menika kedadipun petung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Lire piye Semar? Sampeyan nek urung ngerti mang takon karo sing ngerti. Sampeyan nek durung pono mang takon karo sing wis cetha. Sing wis cetha tegese piye? Sampeyan pun ngertos napa dereng? Wanamarta niku kaya ngapa? Wanamarta kuwi alas nggih, ning alas gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Negara Wirata niku negara sing gedhe kabeh alas-alas wis dibabati, wis diwangun wujuding kutha-gara lan karang pradesan. Ngantos sepriki sinuwun Prabu Masopati menika dadi nalendra pun puluhan taun meh mangabad-abad lenggah wonten negari Wirata. Ewa semanten nalendra Wirata kemawon boten wonten mlebet wewengkon Wanamarta, ora wani nasak Wanamarta awit saka gawating Wanamarta.
Kacariyos Wonomarto menika papanipun berkasaan jim setan. Ingkang karem dahar daging menungso sing seneng ngombe getih menungso. Mula ora ana titah sing wani mlebet wonten ing Wonomarto, aja kok titah. Nadyan dewa mudhun teng Wonomarto kowe mboten wantun. Sinuwun Prabu Maswapati niku nadyan dadi nalendra pinten-pinten puluh taun teng negara Wirata sing durung tau dileboni nggih ming Wonomarto merga gawating alas. Wah, Semar. Aku menungso wondene ingkang padha mapan ana ing jroning alas. Kuwi bangsaning jim lan berkasaan titaing dewa titaing Gusti sing sampurna kuwi menungso. Wah, aja nganti bangsa menungso kalah karo bangsaning jim. Aja nganti bangsaning menungso kalah karo berkasaan nista pocapane. Mula wektu dina iki nadyan gawat kaya ngapa Bratasena ora bakal mundur saka geguntur, ora bakal mendho saka pangrerepa. Nek pun ngoten nggih monggo mawon kula mingkari manut ning saenipun sampeyan mangtaren keng ibu. Merga tumrap kula keng ibu niku mujudaken sawijining pusaka sing bisa kandha jimat sing iso ngucap nika mung ibu. Sampeyan digembol enten padharanipun ingkang ibu menika ngantos dangu. Mula pangestune ibu menika ngungkuli menapa kemawon. Ning nek ingkang ibu boten ngeparengaken sampeyan ampun wani-wani nrajang wewaring ingkang ibu. Ning nek ibu maringi pangestu kula duwe keyakinan sampeyan kelakon babat. Wah, babundi. Bratasena ya kene. Dina samengko aku sing sagu babat Wonomarto. Mula wektu dina iki kowe paringa dawuh yen aku babat Wonomarto, Babu Kunti maringi pangestu apa ora? Bratasena Wonomarto kuwi papan sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Apa kira-kira kowe bisa babat Wonomarto? Aja kempuke watu ngatuske banyu. Kabeh kekarepanku bakal tak tekake ana ing tekad mergo tekad kuwi po ing karep. Ikhlasno. Wah, ikhlasno anakmu mati ana ing Wonomarto. Dinggo ganjel kamuktening dulur-dulurku. Dinggo ganjel kamuktening kakangku, adikku lan ibuku. Nadyan aku kudu mudhar ning telenging Wonomarto lak lakonane waton dulur-dulurku padha mukti ngawibawa Nyakrawati ngrasake urip sing kepenak Kunti Babu. Kakangmu wis budal babat Wonomarto. Permadi lah kok dadi kowe malah enak-enak lungguh ana ing pendopo kadipaten ing panggombakan. Yen ngono kowe mentala karo patine dulurmu tuwa Permadi. Kuwatir Ndara Bratasena Ndara Permadi mlajar sami ajeng babat Wonomarto. Lha iya Kyai Semar ing atase Permadi karo Bratasena wis padha mangkat. Lah kowe iki panakawane sapa sing asring mbok tutke rak Permadi to? Permadi wis budal kok isih do mbegogok nang kene iki ngenteni apa? Gonku sing tegel omong madang. Jaedian ora.
Lah witen ana ngetutke Pandhawa nang alas pirang-pirang taun. Ketemu sega wis sepinco nggo rebutan wong papat. Iki aku wis tekan Pandhawa iki arep tak tanjakke malah Ndara Bratasena aku ya dadak babat talas menang. Kaya mau Semar bangun desa malah gayeng marenggeng. Ya Pak ya. Babat talas marai aku mikir lakon menang dadi tak gawe sing rada beda. Mosok ping papat kok terus-terusan wae. Ayo wis ben yo niate ngono. Ora apa-apa kok. Heeh, ya iki piye iki? Ambune sida mambura to. Sida mambura ya. Kayane kok ora kok. Tak serat-serat ket mau kok kaya ora ana wong masak. Waduh, wis. Katiwasan iki sing gawat kliwat ora ming wana marta. Ning pendopo panggombahan ya gawat kliwat mingit kepati satu mara satu mati mergo ora entuk suguhan. Anjen wah sak penake dhewe ora. Mbok ya matur Ndara anu sapa jenenge? Netra. Mbah, ku nek ora nekat wis ora ajos. Kula nuwun Sang Yama Widura. Iya, Bagong ana apa? Parang kula badhe ngecek wingking. Arep ngopo? Kula pun bloko apa anane? Tatutke Ndara Bratasena. Kula tutke Ndara Permadi mboten sakuwatir. Kula wis kulina ngrekasa. Ananging niki kosong tenan. Kaki Yama Widura wene ana wektu ndak malah gawe geger. Ya wis kono Bagong ning ngomburi kadipaten kono nyuwuna sakaremu. Lah ra ngono. Tok bungkus kira. Kowe bungkus kira. Nah, ya karo kakang niku ora kaya bapak ya, Pak. Sekawan. Iya. Ngangge ndok. Nunjuku dhewe kok marintah aku. Kaya jajan pajak. Rumangsaku kok werna-werna panakawan. Rene sik. Kowe abdi apa kowe? Kula menika tukang umbah-umbah. Sing tukang nguasa sendi? Nika sing teng wingking nika. Ki meja makane ngendi iki? Niki. Waduh, ki Adipati kok ming tempe garit. Karo jangan bening wis ra masalah. Aku diwungkuske papat dienggo sangu panakawan. Oh inggih ngestaken. Jenengmu sapa? Kula Wanda. Oh. Wis saiki ngabdi nang kene to? Nggih. Ya wis ora apa-apa. Papat do? Nggih. Matur nuwun ya. Nggih. Niki lho. Kok sak cethinge digawa? Njur engko keluarga kadipaten dar apa? Ngliwet meneh. Wah, cecek ora. Niki sak lawuhe sak jangane pun kula keke mriki. Yo, mangkat. Let's go. Apa? Ora gelem nembung Engko sak sendok wae lho. Ora sak sendok. Karo bapak niku wis ora iki engko aku sing unggah dhewe aku. Nek ora njaluk dhewe. Bagong ki wong dokoh. Mbok ben ting drajik sore-sore mbok ben. Ora urusan pokoke. Wes, ora masalah. Wis terus kowe njukuk ora? Njukuk yo. Witen ora. Dus garing kira ditutup meneh digagelak kucing. Piye? Pangan kucing ga lho. Ora tok tutup kok. Waduh lali ya wis piye ya wong loro. Wis tonya lho mar kowe. Mangsa banget ora. Wong tuwa ki prihatin, kowe prihatin gundul matos ora. Ora kae kok isih seru banget suarane kae iki. Do mlumpuk nendi? Untadewa kula wonten dawuh. Apa kowe ora melu babat karo dulurmu?
Inggih mangke kula ndherekaken paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya mengkono Yama Widura aku njaluk pamit. Rasaku ora mentala yen to aku ora ngulatake kelawan kahanane anak-anakku. Inggih Kakang Mbok. Namung sembah kula ingkang ngumbiring jengkar paduka. Penemban kula nyuwun pamit. Ya Kunti, aku ora bakal negake marang para Pandhawa tak ulatake saka kadohan. Sapa ingkang bakal mbeda putuku Bratasena nggone babat, mengko aku ingkang bakal ngadepi sarta bakal nyingkirake. Matur sembah nuwun paduka Kanjeng Penemban kula nyuwun pamit sing ati-ati Kunti. Paling dawuh napa Penemban? Rasaku kok ora kepenak sebab ana petungan ing iki mau durung diaturake marang sira kula. Perkawis menapa Penemban? Sak ngertiku wiwit Dastarata dadi narendra ing negara Ngastina pakarti ning suman ingkang ora mung gawe lethek sarta ora mung gawe buthek kahanan negara nanging uga tansah njembarake lewengkon negara Ngastina. Malah kabar sing tak tampa Wonomarta ingkang nalika semana darbe ing Wirata wis dikukup dening Patih Sengguni lan diakokake yen to dadi wewengkon panguwasaning negara Ngastina. Menika sampun dipun aturaken dhateng Kanjeng Hyang Matsapati. Malah sakmangke menawi wonten moga-moganipun tiyang-tiyang Ngastina Kanjeng Hyang piyambak ingkang sakmangke badhe anjlentrehake lelampahan menika Penemban. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen mengkono tegese upama napa-apa lan aku ingkang bakal mbelani marang para Pandhawa sayekti duwe dasar ingkang kukuh lan baku. Mekaten napa Penemban? Iya. Lan sak banjure samangke kula badhe mlebet wonten ing Kadipaten Nglukar Busana gumantos Gubusana kang prajuritan badhe ngodha lampahipun anak kula pun Bratasena miwah Pandhawa tuwin Mbak Yu Kunthi anggenipun miwiti babat Wonomarta. Yen to pancen kaya mengkono aku ora bakal keli. Awakmu ngetal kandha uga bakal tutuk untat laku ning Kunthi kelawan atmajane kabeh ngene babat Wonomarta mbok menawa ana ingkang marujul saka sela-selaning garu. Mekaten wonten Penemban. Ya. Senjaya kula wonten paring adhawuh Kanjeng Rama budhana kang padha seba. Wong arep amrut ya kundur ngedaton kula nun.
Paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik senjaya. Purna gati ning pananggilan. Nalika semanten wis purna sedaning Sang Adipati Midurarsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana nampit gamparan gading. Kadhirangan sanggaring Purbancani katinom saking Mandrawa sesanti kamulyane.